Kodam utawa leluhur dari Mbah Buyut iku nuhun iku pendayangan utawa konggone bae. Salam rahayu, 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 rahayu. Saking dumadi. Para dulur, para kadang, para kawruh, dimanapun berada kalian. Niki acarane niki dinten Senin Wage. Nah, moton Senin Wage niki karaktere gampang bergaul. Gampang bergaul karo kanca-kanca. Gampang bergaul, gampang golek duit. Nah, tapi dhek iku gampang emosi. Gampang emosi. Nah, gampang emosi. Egone gede. Egone gede. Tur dhek iku gemi dalam arti donya. Nah, donya iku gemi. Tapi nek masalah duit boros. Masalah duit iku boros. Ibaratnya nyah-nyoh. Tapi dhek iku karaktere keras kepala. Gak gelem diatur tapi dhek gelem ngatur. Iku Senin Wage. Umpamane dhek digandengan lan jodoh. Senin Wage iku golek sing weton sing pas. Golek sing weton sing pas. Teko Senin Wage iku kodam utawa leluhur dari Mbah Buyut iku teko koruhun. Nah, teko koruhun ibarate teko koruhun iku pendayangan utawa konggone bae. Ngono. Iku cakra jantung bumi. Nah, cakra jantung bumi. Ibarate dhek apa ndi iku sing ati-ati soalé cobolan gak ngertine ku gede. Cakra jantung bumi. Dadine sak ngisore bumi. Intine tengah. Terus sing ati-ati pokoke. Wong duwe apa jenenge? Senin Wage iku kudune eling lan waspada. Aja nuruti egone. Egone iki lho gedhe. Egone gedhe. Kepengin ngerti tapi gong iso nyinau. Iku Senin Wage. Iku Senin Wage. Muga-muga wae dulur-dulurku ning kono duwe weton Senin Wage. Sing ati-ati, pokoke intine sing ati-ati. Intine sing ati-ati. Nah, kerja utawa piye iku sing ati-ati. Soale iki gampang pengaruh. Gampang pengaruh. Gampang pengaruh. Tur gampang kelangan. Gampang kelangan. Kelangan apa? Kelangan saonone. Dhewe gampang lho. Gampang kebodhon intine ngono. Gampang kebodhon. Nggih, matur suwun, sembah nuwun. Salam rahayu, rahayu, rahayu.